Mula menawi saged dipun lenggahi dipun tumbal wujuding jimat Kremasada. Kalau kami menika badhe kula suwun ngambil. Sinuwun. Sira bakal nyuwun ngambil wujuding jimat Kalima Sabda. Ya Kalima Sahadat. Nggih. Menawi kula menika badhe nyewa menawi dipun kerta waji mekaten menawi kula nyewa upaminipun cara dipun redana sak jam sewanipun pinten? 2 jam sewanipun pinten jimat Kremasada. Menawi siang dalu pinten, menawi sedalu tok menika pinten sewanipun monggo badhe paring dawuh. Mangke badhe kula wujuti kerta ajinipun minangka sewan wujuding jimat Kremasada menika. Jeneng ingsun isi manting Nalendra Rama kok nyewake jimat Kremasada kuwi ora. Apa ya ana jamak lumrahe jimat Kremasada iku wis dadi pandham-pandhem kawula dasih kabeh para warga kawula ngamantos padha hengesti nyami jimarang kaluhuraning jimat Kalima Sahadat Kalimasada. Lah kok disewake ku ora bener. Dados mboten mawi sewa niki. Ora lah malah bingah. Welajalah. Lajeng kados pundi? Sumurupa ing samengko iki jimat Kremasada iku sing ndarbine ora mung aku dhewe. Kabeh kadang-kadang Pandhawa duweni wujuding pusaka iki. Wong pangeranku bakal tak sarake dhisik marang para kadang-kadang Pandhawa. Oh, badhe rapat rumiyin, rapat panitia. Iya bakal tak rapatke marang para kadang-kadang Pandhawa. Nun mangke sinuwun ketingalipun sabda paduka menika wah jan memes empuh sanget mungkin bisa keto damel lega dumateng rawasing manah kula nanging kula aturi pirsa bilih kula sowan wonten mriki menika estunipun kula sampun diparingi purbawarsa kaliyan sembahan kula Prabu Sri Mambara kula sampun dipun derek para kawula wadya bola segelas papan bekambaran belabar. Wekdal sampun mapan tepis beringipun nagari ngamartos di para wadya bola sampun siaga ing keprajuritan sikeping Hamanyuda. Nek paduka kalih boten keduga nglilani kula ampil sampun abra sing manah kula wangsul bandhe tepak wiwit Brodo. Sakjroning nggih gantung das kula menika monggo enggal paduka paringi dawuh dumateng kula. Nek paduka boten kecibah ngulungaken jimat Kremasada dumateng kesembahan kula. Oh, negari ngamarta badhe kula damel sekar aji kok. Sangat ya. Lumah kok sabarake dalem boleh kene kok nggo wadi kula sak belas papan. Par gemblel dasmar bedah kok jangan ono nggih. Patih wis tunggono. Paduka menika sinten tepung mau dereng kok lajeng njangkar dumateng kula menika patih. Warung kono to dalem boten baen-baen kula menika kowe durung ngerti karo aku kowe durung ngerti karo kandhaku. Dereng. Ora tau ndelok wayang butuh elek Bang. Lekno matamu bolo gobongmu iki Nalendra Mandura, Baladewa, Wasi Jaladewa, Karsana, Banteng Tanah Jaya iki mudhep kowe. Wah iki Baladewa ngene iya. Nggih, nuwun pangapunten nuwun pangapunten. Kowe saiki becik bali. Kowe bali yo. Aja wani cilik-cilik bakal ngrasani njiluk wujuting jimat Kremasada kowe cek bali yo. Kula menika sampun gadhahi ubaya sing. Kula sampun menika dados duta pamungkas. Duta kedasaken pamungkas karya Barantas Malang-Malang badhe kula putungi piye? Balarane. Balarane kita kok. Kula minangka duta minangka dados duta pamungkas kedah nek wonten rawuh badhe kula rantasi Malang-Malang badhe kula putungi. Waduh. Kowe ramune ora wedi karo bola.
Wah. Kula menika sampun dados Duta Pamungkas dados sipating manggalaning prajurit. Kula dados manggalaning prajurit sumpahing prajurit timbang kula bali wirang. Becik urung kula bali dadi patang. Piye? Sumpahing prajurit timbang bali wirang. Becik urung bali dadi patang. Wah, lah kowe nantang blodok, ngenteke pati tungkak blodok dublak tungkak.